ingkang sampun kepareng paripurno anggenira rucat busana kanthi busananipun satataning putrining kraton ingkang kapendhet saking tlatah Surakarta Hadiningrat. Sinten to ingkang kepareng amargi disaken mijilnya pengantin putri saking panti Palereman Yosasono panti Pamondokan. Kasuwun panjenenganipun Bapa Suharyanto sarimbit panjenenganipun Ibu Rubiani. Daya-dayahan larapaken Sekar Cempaka Mulya Induk Ayu Anggun Putrian. Katinggal saking gapuraning Sasono Panti Palereman Yosasono Panti Pamondokan putra putri penganten jinangkah samparaniro kadherekaken panjenenganipun Kanjeng Rama ugi kadherekaken panjenenganipun Kanjeng Ibu. Tingkai rosratmo dari sang pengantin putri jinangkah suku samparaniro pengantin putri yang gadai raos pangati-ati gadaiaken pura pangemban pangembating projo langkung-langkung duyalit ingkang dereng yuswa ingkang kaparingan wasiat asmo pun genduk patah sanggaran yo kembar busana niro kembar pasurya niro dalah kembar getek piatek niro tindak lumaksono gadai raos pangati-ati pun genduk ayu anggun putriani. Samun mingga wonten sedigil binaturoto kalenggahaken wonten ing kursi gading pawukir kawujutan kursi gading pawukir den lenggai putra putri pambayun kedo anggun putrian pinarak lenggah anggun noraras lenggah jinajaran akekanten asto panjenipun Romo Ibu Naninji Romo Subaryanto bugi panjenipun Ibu Rubiani. Dasar yen cinondro sirat mojori sang pengantin putri kadya kurang condro ananging luwih warno sarwireno ngagem busana satataning putri ning kraton ing katingal abyor mompyor pating kalebiar pating calorot pating pancurat kadya pindho kartika gumingsir papan katingal hanga gemcunduk mentul pinasang toto pinatut kadya bing maruta wonten ing rikma ing katingal janes cinondro alisnya nanggal sebisan meripat kocak ambelalak damar kanginan irung bangir esmu sepet madu utu rintik-rintik wijinipun ugi sampun katingal saking pandhapi agung bilisrat mojori sang pengantin kakung nak mas Bagus Febri Triwah Yudi keparengo sambut dumugi unggian kang tinuju kasuwun saking panjenengan pangendali warwahana saged anglaras ungling gedhing kebukiru kawula sumanggahaken saking panjenengan Ibu Pangadibusana Galeri Atika. Nuwun sewu Bapak Ibu ingkang pinarak wonten pandhapi agung kang hamengku gati sawetawis keparengo jumeneng minangka paring panghormatan kantor nak Mas Bagus Febri Triwah Yudi.
jumalunggung kumandang ungling bangsa Kebu Giru lumantar pangreka pita swara saking wahana ingkang den pandegani panyepun Bapa Parno mijil saking laladan simpang Rinjani Lawu unit 8 Rimbulu Kabupaten Kebu. Daya-daya Siratmaja risang penganten kagung nak Mas Bagus Febri Triwahyudi kandeg anggenira lumaksana pinangsu pinayungan songsong agung us kedya pinangiyungan ngarsanipun Gusti ingkang karya jagat ya Gusti Allah Subhanahu wa taala kepareng nak Mas Bagus Senopati sakembaran ingkang kaparingan wasiat asma Talang Pati Talang Yudo sarwa nggendong ambo pengkal pataru diwondaru jayondaru kasebat ingkang saged den wastani sengkir gading kembar payang purnaning gati nak Mas Bagus Senopati sakembaran kepareng hangrapal jopo montro buldono minggah wonten sitinggil binaturoto kundur mandap saking sasono rinenggo ingkang kepareng andere akan soha ngelarapaken Putri Ayu Anggun Putriani putri saking panjenengan Bapa Subaryanto sarimbit Ibu Rupiani katingalang genya lumaksana mandhap saking kursi gading pawukir ya kawujutan kursi Pajaka Mulya saya dangu secetha saya ngalila tejanipun risang binagus Febri Triwahyudi putra pambayun saking panjenipun Bapa Abdul Rohin Ibu Kunainah ingkang mijil saking laladan panti pamondokan saya dangu saya caket anggenira lumaksana kanthi netra hamblalak kumlawi astanipun nabebalangan gantalan suruh ingkang tinemurosipun suruh ingkang tinangsulan benang jane lamunta beda lawan kurep lan lumayan ginigit padha rasane ingkang kepareng nak Mas Bagus Febri Triwahyudi ambalang gantalan suruh ingkang saged den wastani gondang tutur semanten ugi ingkang roko garwo abdalang gantalan suruh ingkang tinang sulan benang jane ingkang saged den wastani gondang kasih purnaning gati kanthi tangkeping asta Ibu Pangadi Busana Ngrapal Joko Montro amiji astanipun penganten sarimbit kanthi Tirta Perwitasari Tirta Perwitasari ingkang kapendhet saking Kendhi Pratala ya kawujutan Tirta Sekar ingkang anggun garu us kadya haruming Sekar Tripuspita Pancawarna keparenging gati Ibu Pangadi Busana ingkang putra putri penganten putri lenggah sesebokan kepareng hamiji samparanipun ingkang raka garwa paripurnaniro pun Bagus Febri Triwahyudi Anggedruk Pantolo Anggedruk Pantolo sawamida antigo podo pecah saknaliko pecahing antigo pralambang sabun pecah saking panggulo wentaing Kanjeng Rama pecah saking panggulo wentaing Kanjeng Ibu soho pecahing antigo hurek uskoyo andoyong doyong no sawijining pancak bali winangun setunggal kalih pangreko cahyo sinar sungging saking kadang kawulo anem Adimas Khairul Mustofa amarti desaken minangka setunggalipun dokumentasi saha sesarengan panjenipun DWS TV ne wong punya gawe ingkang den pandegani kadang kawula sepuh Kang Mas Yanto mijil saking laladan Tirta Kencana
sarono dokumentasi minangka setunggalipun momen saha kenangan ingkang putra putri penganten anggenya Ambika Marga Agung lelumban wonten ing margyaning bebrayan. Sagung para punden para rawuh. Kumandhanging gongso kebugiro. Tasih kumandhang wonten ing sasana pawiwahan. Andherekaken penganten ingkang badhe kalenggahaken wonten ing kursi gading pawukir. Soho panjenengan Rama Ibu Anampi Dodot Sidomukti ingkang kepareng Nak Mas Bagus Febri Triwahyudi ugi Genduk Ayu Anggun Putriani badhe kalenggahaken wonten ing kursi gading pawukir. Alun alun tindairo penganten sarimbit ingkang anggadhahi raos pangati-ati jinangkah samparaniro katingalan genyo lumaksono anggadhahi raos pangati-ati tindaknyo lengkeh-lengkeh kadya pindho singolupo semanten ugi penganten putri lumaksono tindak anggajah nguling Rinonce Tripuspita Pancawarna kawujutan sekar melati sak kepel gedhine ingkang kepareng anggon darum anggenya lumaksana penganten sarimbit sekar melati wis kupat kapit kadya petiting naga ingkang pareng tansah sumerbak anggon darum wangi gandane panjenipun ibu pangreko cahyo langkung-langkung kadang kaneman sinar sungging amar titisaken adicara ingkang saajengipun pinarak lenggah putra putri pambayun lumantar Rama Ibu renyep lamat-lamat ungling gongso saking kadhang kawula pranata pitaswara katingal wonten ing pandhape agung jejel riyel saben-saben ing pamidhangetan minangka hanyekseni adicara sungkem pun bagus ugi kenyo ayu penganten wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Ibu kanthi tawang-tawang tangis tumetes ing waspa Rama Ibu Anampi sungkemanipun putra kekalih panjenipun Rama Ibu boten kuwawa matur kanthi manising lati Rama Ibu ngaturaken senjata pamungkas tinampi ingkang putra putri penganten kapetelaken wonten tengah-tenging jojo mlebet wonten ing sanubari mugi dayanana ing kasantosan paripurna nyuwun tambah berkahing pangestu panjenengan Rama Sudaryanto sarimbit ibu jumeneng saking panlengganipun Rama Ibu ingkang kepareng andhadhakori kaping 3 semanten ugi panjenengan Rama Abdul Rohim sarimbit ibu sak kulawangsa
Jelek sini dalam mayang ambika korea ingkang rawuh putra pengantin usalimbit kanti lumak sono sesipuan tanggeping asto sami nyuwun tambah berkahing pangestu panjenipun Kanjeng Rama Ibu anggenyo ambika marga agung lelumban wonten ing madyan ing bebrayan mugia tinebihna saking guru kudu lan rencana Cina kena rejekinipun banyu mili uskadyo ilining banyu ingkang tumetes tumibono ing watu Sagung para pundhut purnaning gati ingkang putra penganten nyuwun tambah berkah ing pangestu Rama Ibu ingkang kepareng kalenggahaken lenggahan gono raras sinajaran kekamen asta ingkang kagadhahi semboyan bebasan boten badhe ginggang sak rikma paribasanipun ingan jahat hijoro kacar kucur tumplak punjen rina cik saking panjir pun ibu pangat ibu sono ingan isini pun arto recah was kuning dalah sakti nunggalan itu kaatora kenak mas bagus Febri Triwah Yudi ugi pun genduk ayu anggun putri ugi kepareng ngaturaken sugeng rawuh sagung para tamu langgung-langgungipun panjenengan Bapak Sunoto serombongan ingkang kepareng Bapak Sunoto pinarak lenggah saha ngedapi pasugatan langgung rumiyin boten kasuben barokah idi pangestu saking panjenengan Bapak Sunoto sanibit panjenengan para tamu mugia lumuntur wonten ngarsanipun putra pengantin putri saha putra pengantin kakung. Purnaniro adicara ingkang angka sepisan adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya. Kalajengaken adicara dahar kalimah kembul bujana Andrawina dahar sesarengan. Adicara kembul bujana Andrawina dulang dinulang putra pengantin sarimbit katingal paripurna saunjuk tirta wening tirta suci ingkang kapendhet saking kendhi pratara paripurna kalajengaken adicara sempal saha bedhaing ingkung ingkang rinacik saking panjenengan ingkang hamengku gati yen cinondro serat mojoni sang penganten sarimbit angai jejibahan luhur bedaing ingkung mugio paripurno ngendikanipun mas yoyok ingin wonten pangat jengan kulo ingkungnya ya gede banget bobote ingkung kurang luwih telung kilo telung on gede ningkung bebasan saanaan gunung Merbabu alhamdulillah ningkungnya gak entek
ngendikanipun Mas Yanto ingkungi pancen gedhe gung gedhe sak gunung anakan gunung Merbabu nek ngantene rantek ingkungi kekno aku. Kadherekaken foto sesarengan sinar sungging saking foto komu ugi DWS paripurnanipun adicara ingkang kepareng kawula nderek lengser saking sasana Payuwahan nyun pangapunten bilih kawula matur gerang nuju prana monggo kita sesanti jaya wijaya wijayanti rahayu ingkang samya pinanggih akhirul kalam wabillahi taufiq hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali saya ucapkan selamat datang sugeng rawuh sugeng sonten katur sagung para tamu ingkang sampun pinarak lenggah wonten Pandhawa Agung sejenak terpantau ada banyakpun Bapak mantan kepala desa Sumbersari Bapak Sunoto beserta staf dan perangkat yang hari ini dipersilakan menikmati hidangan. Namun sedikit saya nuwun sewu bukan berkampanye, hanya memberikan satu informasi yang saya terima dari panjenengan Bapak Sunoto juga keluarga besar. Bukan beliau satu kebanggaan kita ya hari ini. Mohon doa restunya karena tepatnya nanti di tanggal 14 bulan 2 2024 ya, beliau Bapak Sunoto mengharapkan semua warga Desa Pemekaran dan Desa Induk bisa kembali hadir di TPS panjenengan masing-masing untuk memilih hak suara Anda ya, yang menentukan desa masing-masing itu kalau kita ada perwakilan dewan yang duduk di kursi dewan tebu. Makanya semuanya yang hadir bisa memberikan doa restu buat panjenengan Bapak Sunoto, mugi Gusti Allah ngijabahi dengan partainya PDI Perjuangan nomor urutipun Pak nomor urut 4. Kula nyambung saking ndedonga kagem panjenengan Pak Noto sukses dengan cita-cita panjenengan. Namun ketika beliau paripurna menikmati hidangan sebagai sarana hiburan, tetap kami hadir wahana melibatkan satu partner kerja ya, beberapa vendor-vendor ternama dari Galeri Atika, dari DVS, dari Fotokomo, dari Kipas Embun Tenda Kehormatan. Ini akan menjadikan satu kebanggaan buat panjenengan tuan rumah, momentum buat saya. Sekaligus dengan hadirnya Fotokomo akan menjadikan satu kebanggaan buat mempelai berdua dengan album-album cantik seketika Anda nanti di usia tua sudah mempunyai putra putri apalagi sudah mempunyai cucu, lembaran-lembaran baru di album Anda masih teringat, oh iki to pas ngantenanku, pas ijabanku, dokumentasi dari Fotokomo juga DBS, enggak usah mengingat all artis ataupun musisinya dari wahana ya, yang jelas bisa menghibur untuk panjenengan semua. Baik hadirin, kita kembali dalam suasana hiburan sejenak. Semuanya yang hadir saya ucapkan selamat datang, sugeng rawuh tanpa terkecuali, dan mohon maaf bila saya kenal tidak tersapa ya, karena dengan terbatasnya suasana panggung. Atensi lagi.